kokok ngaten sakniki jar benten apa pancen sampun pesen ing mangke presetyamu nadyan geger walek watu mboten badhe lintu nanging kok ngene kaduang burine apa ya dudu jodone bebasan saumpama kaya ngenteni kumambange selo dadine rontang ranting kaya dijejuwing wekasan mung kontrang ketring ana kang wis kalagan angubar katresnan kebrayan balik jor aku wis kadang kasluruh atiku mung tansah rengu Bapak ingkang sampun pikantuk sampun kula aturi inggalih kasinemen dikantuk sampur telur antos
jae katon regu enten apa niku dene sampun dangu dikakak ngaten sakniki jer benten apa pancen empun bosen ing mungko prasetyamu nadyan geger walik watu boten badhe lintu nanging kok ngene kedhuwung durine apa ya titi jodone bebasan saumpama kaya ngeteni kumandange selo langking dadine rontang ranting kaya dijerjuing wekasan gulung koming ana kang wes kalegan angumbar katresnan ra mikir bebrayan balik jur aku wes kadung kesurung hatiku mung tansah rengung Mes, ora setu lagi, Mes. Ya setelah ini
Thank you.
iku kanthi sing tresno. Thank you.
nun sewun derek sesulih saking panggilipun bapa jari saking Tanggaran. Nun sewun kula menika sesulih saking Pak Marwanti sang kule tregelek matur subah nun. Thank you.
aku niat arep rapi tarewangi nanti kaya wong bingung golek mas kawe gede desa gunung ngewotene wong tua Duren bergoyang, asik! Asik, asik! Mendung peteng arep udan kupus klopo podo jejuk kita jumilae kukus bromo ambarengi tumuruning tresno aku mung tansah ngenteni tumetese tresno kang sejati kelangan kowe ayo enggal polok kamu wae nun sewu kawula minangka sesulih saking Mas Ismail Petung rino wengi mung katon ing mata kembang arum Probolinggo tak dirami banyuning asmoro sayur kentang sambel bawah kalah kupis apa masih digoyang bersama Pak bukanlah wahai Tresno tuh wong ayu kembang Probolinggo asik duren bergoyang asik asik iya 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 nun sewu ingkang pikantuk sampur monggo enggal-enggal jumeneng ada
HR Pro. Goyang goyang. Masih bersama Putra Jaya Audio. Juga diabadikan bersama HR Pro. Mendung peteng arep udan, upos klopo podo jeduk kita. Sumilae upos bromo ambarengi tumuruning tresno. Aku mung Tresno kang sejati. Masuk wedi yen kelangan kowe, ayo enggal palakrama wae. Probolinggo.
lunga kene bandha donya. Nyanti aku ora lilo kowe ojo nekat ya cahayu ojo maksa timbang kowe lunga urip lara. Ojo ngono apa ya cukup ngene.
tekan batin.
Nun sewu kula nabi pagiipun kangge sedhere patuk matur suwun. Tali tresno jroning rasa was kang ikot kekedhet tirakat memanap jrosan nobari wong bagus sirata tresna bingung wong bagus aku nandang wuyo tali tresno pamintong wanci ganku apa beci di salas tari gan tiba jat ke pepalang jadi gawe abot melaku ngetan paling olang terus tenan jadi gawe goyan padang bulan tengah wengi tresno jroning rasa was kang ikat kekedhet tirakat memanam jrosan nobari wong bagus sirata tresnani sedina kaya sewindu rasa kangen jroning kalbu lalewa agawe bingung wong bagus aku nandang wuyung tali tresno pamintong wanci ganku gawe abot laku ngetan beli ngolot tresno tenan jadi gawe guyon padang bulan tengah wengi tresno tenan nganti tekan pati thank you.
aku golei mau ngebate gak pengen ketemu Nadia nato tak parani mau nuruti karaping hati bareng saiki ketemu kau wilungo ninggalake aku koyot sinen dalatiku lo tumetes nalasi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gedeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancene ditinggalne gawe kelo ati sak lawase video syuting anglayani kebutuhan masyarakat syutingi undangane fotokopi uga ana rega murah mutune terjamin mula padha pesenno ora larang murah kapi prawarga iki lo padha mirengno biarane Mas Hardi video syuting anglayani kebutuhan masyarakat syutinge undangane fotokopi uga ana rega murah mutune terjamin mula pada pesenno ora larang murah kan.